aku seneng karo kowe Dewi Kili Suci. Seneng karo Ora mung trimo aku. Kang Mas Lembu Sura uga tresnani marang kowe. sing piye wae kang aku nani. Aku ora bisa nampa mergo aku ora tresno karo kowe. Dene Aku mau yen kowe ora gelem saiki pilihan. Kowe apa Kang Mas Lembu Sura sing mbok pilih? babar pisan ra langsung tak pilih. Loh, Kang Mas Lembu Sura. Kang Mas. Mas loh. Gelem apa ora? Gelem apa ora? Gelem apa ora? Sopo? Jebul kowe sing nyitra karo Dewi Kili Suci. Ora tak selaki. Bener? Aku pinangka senopati saka Medang Kalepa. Senopati saka Medang. Njur karepmu Nyelametake Garudara Putri Kili Suci. kena yen kowe bisa nyelametke marang aku. Nanging aku ora kaijenan. Kang Mas, maiso suro. Jebul pemilis ngadhepi sira kabeh. Dewi Kili Suci. Putri Songgora, Sing kula ora. banjur sapa sing ngomongane bladang sliramu saka taman kabupaten? Menika ora. Maisa Sura lan Lembu Sura. Jur apa sediamu marang putraning Sun Dewi Kili Suci ya putri Songgora. Rata selaki aku utusan adikku. Rata Dewi Kili Suci mergo aku tresno lan Dewi. Oh koyo. Ya. Yen pancen tresno marang putraning Sun putri Songgolangit ya Dewi Kili Suci. Kanggo Lodi ingsun bakal nanakake Giri Sayembara. Sayembara marang sapa wae iki rumentah ora mung sliramu sing bisa mentang Gendhewa Parang Garuda. Ing kono bakal tak jodhokake kelawan putraning Sun Dewi Songgolangit. Kenteng kawat blabar waja kangge sayembaran mentang langkap Gendhewa Parang Garuda. Sedaya kala wau boten wonten ingkang kirang. Sampun sumadya sedaya. Menawi kados mekaten monggo dika samaptakaken. Oh ngaten nggih. Kakang Narota andika ingsun pasrahi ngacarani wontenipun sayembara mentang Gendhewa Parang Garuda. Sinuwun Prabu. Monggo pawongan-pawongan ingkang badhe nderek nglebeti sayembara panjenengan niki rak sampun cumepak sedaya. Sami siyaga sedaya. Pramila kanthi menika parang sok sinten ingkang badhe nderek nglebeti sayembara mentang Gendhewa Parang Garuda monggo enggal-enggal kapurwakan. Waduh melu iki ayo, Mbok. Kawitan. Rumentah marang sapa wae. Ora ono.
Marang sira Lembu Sura lan Maesa Sura kabeh bae ingsun nganakake mentang langkap Gendewa Parang Garuda yen kaya ngene iki jenenge ngrusak Gendewa Parang Garuda mula sayembara ingsun urungake belum janji irip sayembara sapa kang bisa mengkang Gendewa Parang Garuda undu-unduane Dewi Kilis nanging iki dina dicabarke hei Prabu Erlangga iki Lembu Sura sawangan jateng Senopati Prayudalan Prasena. Ya, Jalo. Ngetokake pangeran Nirabya. Ngaten, Ji. Ingsun nyuwun marang panguwasaning Bathara Nakarya Jagat. Sang Hyang Widiwasa, muga-muga jagat medhang kauripan satemah bisa padhang jingklang tetrawangan. Saiki uga upadinen Dewi Sangga Langit ya Dewi Kilisuci. Sendika iku dawuh. Gendewa Parang Garuda ning musuhmu iki Lembu Sura ayo tabrakan raga karo Lembu Sura Adene iki Senopati Maesa Sura
Jenengan iki menungso napa setan? Aku menungso lumrah kaya dene kowe. Menungso lajeng sinten sampean menika? Wong akeh padha ngarani aku iki Resi Sapu Jagat. Resi Sapu Jagat. Yen sampun nate nembe sepisan menika putus kali panjenengan. Wiwit yah mono yah mene aku ya ora malih ya ngene iki rupaku. Amitabha. Sampun sampean Jur jenengmu sapa le? kula Prasena. Prasena. Lah sing sawiji kae Menika Dewi Giri Suci. Dewi Saking Medang Kauripan. putra dalem ratu ana ing Medang Kauripan. Leres. Kok nganti padha keplayu ki mau mula bukane kepriye nak Mas? Ing sekawit menika Dewi Giri Suci dipun gadhak kalian Lembu Sura lan Maesa Sura. Ing sekawit badhe tresnani kalian Dewi Giri Suci. Dewi Giri Suci boten ngimbangi malah kapara. Dewi Giri Suci menika badhe dipun prawoso kalian Lembu Sura lan Maesa Sura. Lajeng kula tetulung nanging kemanipun nalika kula tanding kalian Lembu Sura lan Maesa Sura kula kawon. Dan monggo puliya yen to nak Mas Prasena kuwi bisa menang musuh kelawan Lembu Sura lan Maesa Sura. Jalaran Lembu Sura lan Maesa Sura kuwi bangsane kajiman kang mapan lan ngratoni ana ing Sela Bale. Mula ora lompo menungso digdaya sekti kaya ngopo ora bakal bisa ngalahke. Mung Dara Cara lan Paweka kang bisa ngalahke kelawan Lembu Sura. Lajeng menapa marginipun kula saged ngawonaken kalian Lembu Sura lan Maesa Sura. Sing bisa ngalahke dudu sliramu, nanging mung Giri Suci. Dewi Giri Suci. Ya nyuwun sangga langit. Kula kemawon tanding kalian Maesa Sura lan Lembu Sura menika boten saged menang. Napa malih kok Dewi Giri Suci pawaan pawestri? Ing arep Agus Kandha kasektene Maesa Sura lan Lembu Sura kuwi tan ana tandinge. Jalaran lagi jinangkung ing Bathara. Sungsuma gegolo-golo. Wong kang sekti, siluman kang sekti kuwi kalahe karo mingis-mingise lambene wanita. Mingis-mingis. Ngene. Iki mung kanggo kowe sangga langit ya Dewi Giri Suci. Kene cedhak kelawan Amitabha. Ngene. Mengko yen ana pangoyake Lembu Sura apa dene Maesa Sura. Sliramu rewo-rewo gelemo kapundhut garwa. Iki mung Dara Cara lho ya. Oh, ngaten nggih. Kowe rewo-rewo gelem nanging kanthi bobotan. Mengko kon gaweke sumur sing jerone 7 dedek 7 pengawe. Yen to wis kelakon Lembu Sura lan Maesa Sura kuwi gawe sumur. Mengko kowe rewo-rewo. Embuh sangsangan, embuh giwangmu tumiba ana sajroning sumur. Kowe mengko njaluk tulung kelawan Maesa Sura lan Lembu Sura supaya kon jupuke sangsangan apa giwang keng rewo-rewo kok tibake jroning sumur. Yen to mengko wis Lembu Sura lan Maesa Sura wis lumebu ning sumur, iki lagi gaweane Prasena. Lajeng menapa damelan kula? Mengko ngetapke sakabehing para prajurit Nayaka supaya nablek sumur supaya Lembu Sura lan Maesa Sura ora bisa uwal saka bebaya. Kados menawi bisa panjenengan badhe kula istuake. Iya, mung cukup semono aku tak bali dele ya. Ingkang ngatos. Amitabha. Margi
sawetawis wekdal kula badhe sesingita. Arep menyang endi kowe? Kepung saka nguri saka ngarep saka iringan. Ora bisa wal saka senggalaning Lembu Sora lan Maesara. Ngaten nggih, sinuwun. Lembu Sora Maesara. Nggih. Menawi ngaten kula saged jenengan pundhut kan. Mangke riye? Piye? Oh, ning nggih enten syaratipun. Apa syarat-syaratane Dewi Songgolangit? Kula nyuwun dipun yasake sumur kang jerone 7 dedet 7 pengawit. Hai, Pripun Kang Mas? wong yasa sumur 7 dedet 7 pengawe. Kuwi perkara gampang. Pegawean kang enteng Kang Mas. Tak sakuwi Sakuwi Dewi Kilisuci. Menawi ngaten monggo. antara